Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bekerja, selamat beraktivitas. Semoga sehat dan sukses semuanya. Iki wis sebulan tahun ora dolan nang pasar tuanan carian juwiring Klaten. Di pasar tuanan Bu, nderek tanget Bu sing saden lading-lading ndi? Lading. Niku Bu ini kok apa lajeng tutup nika. Oh, niki nggih. Enten lading, Bu. Pisau-pisau nggih. Lanjut golek pati kanji. Bu, enten pati kanji, Bu. Setengah kilo men Bu. Setengah kilo gandume, setengah kilo. Hah? Benjing. Hewan korban benjing. Digiling dicampuri. Nggih. Terus ladaku bubur enten. Napa bawang enten mboten? Bawang khusus bawang. Mboten iki sing bubukan rantan. Apa Mas? Lah sing bubukan apa? Napa? Tumbar bubuk. Tumbar. Tumbar bubuk enten. Nggih tumbar bubuk mboten napa-napa. Mecane enten mboten? Jane kesimpul. Itu Mas giling Mas. Nggih pokoke bubukan sing buntelan ngenten niku lho. Saat itu. Niku napa niku? Ini tumbar. Tumbar. Terus 2.000. setunggal pinten? 2.000. Oh, setunggal 1000. Nggih, 2.000. Sing ricane enten mboten? Enten ta Mas? Mboten serentengan mboten ta? Ada lah sih Mas. Banyak sing do bakul pilihnya teng iki rada murah. Nggih niku sak enten niku pun monggo. Nek niku sini sithik banget ada go bakul. Oh nggih. Oh nggih. Rugi. Tutupe jam pinten mengki? Mas Dina. Oh, mboten Mas. Pun kesel ya itu, nah anu nek kesel banget malah tengok-tengok ra ditoto. Nggih. Pundi Mas daleme? Lombolo. Bola. Bola taji. Bola taji. Tanggane lek sari ndi? Sadiem. Bukuke enggak indo. Sing ladaku to. Enggak indo. Tanggane sadiem. Nggih. Oh berarti anu mriko. Lawa pit-pitan pados anu pados pisau niki lho. Karang Mas. Hah? Karang. Kula ning kelurahan mriku kok. Enten juga. Nggih tanggane lek sadiem kidule. Mriki pados pisau. Nggih, iso ngombe. Nggih. Sisan donjo. Kangen Mas. Nggih, bawang biasa menakno, bawang biasa. Minyak goreng enten iki? Minyak goreng enten iki anane pinten ngenten? Kali welas. Hah? Kali welas. Kalih welas. Iki seprapat kan. Nggih, Pulau Mbak Yune kecu. kejuk. Bojone kecu niku anak di pulau. Oh, pantesan kula rada ketoke mirip-mirip. Nggih. Lah, Di pulau. nggih, jenengan kan lemu ngoten lho. Nggih. Tapi wajahnya kok mirip, meh mirip nggih. Niku adik kula ning nomor 7. Oh. Nomor 7. Apa malih Mas? Niki setunggal. Ya biasanya bumbu iri cari-cari anu sapi napa to? Niku sama senten anu. Niku komplit katen apa iki? Nggih komplitan setunggal. Jahe, kok komplit nggih Mas? Jahe. Nggih, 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 nggih. Nggih. Oh iya tahu kering enten mboten Bu? Sing mboten Mas niku tahu. Tahu Sumedang
Hah? Napa tempe genjeng-genjeng ra? Boten tahu. Tahu kempong. Tahu kempong kan ngoten. Sing pun gorengan ngenten niku lho. Nasi le gorengan. Oh, nggih. Sing ngenten pundi nggih? Sing. Biasanya nggih menggen kula. Oh, iya jenengan. Mbak Ning nika sepulane nggih jenengan. Mbak Ning. Mbak Ning. Mbak Ning sinten? Mbak Ning sing kulino Oh, nggih. ini kerjaan ini kok nggih. Kulane nggih mriki. Aku tahu nggih. Tahu susur. Tahu susur nggih. Nggih mriki. Nggih. Oh. Pasar Tuanan, semoga sukses semuanya.